Terus saking Bagelen Purworejo senenge bobok asmara Mbah Kong, pripun Mbah Kong? Eca mboten. Mantap.
Mantap, Jos. Nggih, pokoke sehat selalu, bahagia selalu untuk keluarga besar Bagelen dari Purworejo. Nggih. Catatan sajroning Terima kasih.
saben bengi nyawang go. Ayo. Ayo. Aku meledo yakin, aku meledo sumpah. Ayo ganti MC ini aku buka gue enak ngono penak orang aku jujur wedi nek kleru diguyu Pak D aku isin. Ayo ayo nama macang among karo janur konenge salto salto yo. Ya mana penake. Saiki kompak rek kae. Ora kaya wingi, mungkane engko nek susuhe kok ora kaya ngene aku gak tenan melu Damin. Sumpah. Wong senenge ngerjani mending Mas Toto karo Damin. Kembang wae waton. Gono. Ratna kendel yakin kendel bareng satpam merah melu kendel iya wingi ke waduh lho kaya musuhan kae kaya patung heeh nang pengasinan iki saiki mosok dipepet-pepet nih Pacitan sarwingi jana panas ongotian ingin janji nikapi ye panas udan, udan panas diudani enak, kok nyauti enak bareng lho salah dah ya kadang-kadang ya enak, kadang-kadang ya menunggui aling-aling capek gunung jatahmu we'll be right back.
jane ora afdal urung koprol ki mumpung ki ana ora. Sik. Ya Allah. Nek kaya ngene nggo koprol iki piye? Kelo watune kaya ngono lho. Wes lho sesak napas. Ya tekan ngendi ki mau ora mungkin, Dok. Natian wadon sarto lata itu mati aku sama utawa kayane ngono mengke-mengke iki urung tak kok. Syukur bisa gunung desa dadi nejo adene rekan melu cek siang ora tau kok ada rekan melu sing rawu kawu sisi rekan tomber sore yang di Jaya Kusuma
Katur Kanti Lulus Raharjo.